Bos, kau gak anu pas aku neng marung mangan karo cacah ketemu Mbak Enam pelaku, bos. Salah kok di WA ora mbok bales iki kok tak concong to. Iki bos, Mbak Enam bos. Eh sampean mansik. Entar to. Apa to, Jan? Ini jelalah aku ketemu bos karo Mbak Ernane bos. Singko tak parane. Enggak kurono ya, Aruno yang ngobrol ya. Oh, Mbak Serse ya wes ya. Jadi wangi caca kita. Ya. Yang minta mana? Ngopi. Ki anu bos. Pas gak nyono ki tadi Mbak Erna mlaku ke rumahnya sing neng ujung kono lah iki neng salone bos, aku tak samperin bos, aku tak tanya bos, aku tunggu nak aku wes ngobrol. Iki mau ceritanya aku pas lagi neng warung mangan iki, mau mangan karo iki Raden Panuroto karo Raden Joyowinangun ribut karo Rian. Ya nek ndak mangan to ya awakmu kuru lho. Kuru piye to iki? Malah mau kita lho. Oke, Bengo. Kowe pesen apa karo Mbak Ernane mau kok umi-umi. Anu, data sensus aja. Anu Mbak Bu. Mbak Bu. Mbak Ibu. Oh, alah. Ayo Mbak. Kan gong dhewe, keri. Sing urung sapa Mbak Ernane? Itu Mbak Ernane kan dhewe. Oh, dhewe kakane. Iya. Mun sing didata apa to, Yan? Pamawe ning gone Mbak Bu sing mbok takoki apa? Ya, dheke duwe peternakan. Pondhe pitik pira? Apa misal tok piye wis peternakan? Balti apa? Balti iya, tanaman itu masih. Masuk. Tanaman disensus ya? Iya. Jati masuk ke hutanan. Masuk ke hutanan. Oh. Maksudnya? Masuk ke hutanan, tanaman hutanan. Tapi kan pribadi. Dia tetap didata. Didata. Iya. Terus apa meneh? Terpenting yang pertanian. Misal ganti sawah. Ganti sawah tuku ya didata, tapi kan nenek kau beli diri. Tuku. Iya, kau beli diri. Tuku tahunan. Iya. Nek koyok ning dalan kan perjanjian adat kok. Dene adat kok motor iki. Perjanjian. Mbah perjanjian apa? Nah. Terus apa meneh? Montor barang. Yo lah. Gak ya montor. Gak. Khusus pertanian. Oh, khusus pertanian tok. Tapi peternakan iki masuk. Ikanan. Nah, sapi. Sapi yo masuk peternakan. Misal duwene cilik ngono ditulis siji. Gedhi tapi. Ya cilik aneh to umur-umure Mas Dik. Dipite sakmene sita ya didata to. Kadane yo. Kita gak kepol ke lo. Misal nak duwene saithik terus mbok tulis akeh ngono piye? Gak iso ya? Iso. Aman respondene kok. Respondene. Ada akeh yang ngakune yo. Yo akeh omong yo limo. Oh pengakuan dadi ini gak mbok survei ning kandang mbok Ora. Tapi teh ucul ya awan-awan kok yo. Ya maksudnya dihitung. Misal sing lucu deh wong benduran iki. Piye? Di data jadi ganti sapi. Tiba-tiba sapi ini bengah. Bengah ta nek tanggone. Dudu nek gak ada ide kok. Terus layon dulu anake. Anake terus layon ning ngarepan. Ben apa? Ya iya lihat kan data ganti sapi. Ganti sapi. Ngono piye? Karena tulis toh di kondangan tak kene. Kan akeh gak ngaku darani kan pendataan iki darani kan bantuan toh, Mas. Heeh. Ya akeh kan ngomong akeh gak ngaku toh. Iki salah besar. Asline salah. Kudune ngaku apa enek ya? Iya, kita gak menyangkut bantuan. Karepe kono piye nak duwe ngomong ganti ben dibantu ngono. Iya, kan. Darani melarat. Iya, darani ngono lho. Lah iki lelek wong jenis. Berarti wong kuwi seneng melarat ngono. Megak kene tak iki kan di sawah. Gak ngaku. Kok nek kene rabuk, ini wong datang ngono iki. Gitu. Lah apa to kok rabuk? Ini menawa aku wong salah paham mergo benderane bantuan. Oh, alah. Ya wis, bos. Kowe nang pesono es kan pokoke. Iya. Bos akar gone Mbak Erna, bos. Pok panas. Ya tak ewangi. Ki nyapa to disirami? Gak aku suwi gak ketemu sampean iki neng biaya to jane. Yo sampean tak WA ora mbak Resmi lho. Omong apa ora neng WA masuk kok. Lho kecemplung ning kali kok lho. Cemplung ning kali berarti. Kali cek. Bos rumah Mbak Erna.
Iki aku peneng ndek mau pas neng warung jelalah ketemu bayarane pas mlaku terus ya wis tak tetemburine bos iki bos tak tetemburine saya ternyata siram-siram kembang ono critane tetep tak syuting terus bos iki. Ya aku jane kangen pengen ngevlog karo dirimu lah tibake malah ndelik. Gustomi saiki tak golek lho gak nyek. Angel mbuh. Lah iya. Angel e. Sering tak goleki awan bengi ngono gak tau nyandakno aku. Oh, kadang alasan turu. Piye-piye? Mungkin ke Tanah Rondolio, bener omongnya sampean. Jadi aku lo arek mempertemukan jenengan karo tomblok lo kesulitan. Oh, saingannya di akeh ya? Saingannya di akeh, but, baik, but. Bos. Ditani Mbak Erna lagi siram-nyiram kembang. Pirang dino Mbak Erna gak siram iki kok kelihatan layu iki, layu sebelum berkembang iki. Wis ana seminggu ya gak disiram ya. Layu koyo wonge ya. Layu payu. Layu. Mosok sampean layu. Menurutku sampean iki malah subur ya. Subur. Mam terus ya. Akeh turune. Layak aku nak pas lewat ke, gak tau ketemu berarti pas turu ya. Pas turu. Akan turu jadi malah subur. Pripun? Ada orang. Brambyang mawon mbah ini mriben wong turu. Oh turu, didelok TV berarti. TV-nya delok wong turu. Tapi oleh tebah dolan ning kene. Wong dolane kok gak ora. Lah, aku ya wong. Malah seneng ya bah didolani. Ana patra omong. Ana njogo aku. Jadi jogoke opo? Jadi jogo opo, Mbah? Jogo yo kone aku anu piye ana pe. Masih angkon. Lo putrane Yugarimiti. Lor kali. Kali mati, Mbak. Sopo to, Asri, kali mati. Nggih. Mbah kula sukat gendhe. Gak ngerti, wis gak paham lali. Anak partikah ku ora ngerti. Nah karo aku kok apal. Anake partikah ngono. Heeh, jagane rono dino dhewean. Dadi mantune Dubrikus. Betul, Pak Sukimin. Ninggal Pak Sukimin gandene. Gandene. Masa aku ganteng Mbak Erna? Wis ndelok kok ndi? Kok ganteng, Mbak? Saiki ning TV. Ning TV? Aku kan ndelok YouTube. Wah, ndelok YouTube. YouTube ku berarti? Ndelok. Ndelok nopek. Ya nopek kan. Itu kan. Oh. Pada subur ya. Masak pada subur ya. Miti berarti pinter ngengon. Lek podo kabeh, ngene kabeh anake. Katunggal lemu-lemu ya, Bud. Iya toh. Adikku ngedoke lemu. Sapa? Adikku ngedoke toh? Elu toh, sing nomor loro Srabi tapi saiki ning Malaysia. Iki sing dhewe. Apa? Awakmu. Malah gede-gede bar dewe aku. Ora bar dewe. Iki ki apa mung sembar dewe. Lah kantor karo mbayar rating kuwi. Kulone. Nggih, tane, Mbak. Pas musola niku lho. Kelaran tahun berapa?
aku songo-songo. Berane ki ya ta? Heeh, terakhir saya SD. Oh, kancane ki ya. Kancane ki ternyata. Terakhir saya SD kok. Iki ta sing kok. Maan ge SMP-ne SMP 1 to. Lha ben? Kancane loro. Terus temane nek omah turu. Kancane gak berarti kok nek mbok tinggal di rumah. Kancane, Mbak. Los ki. Los. Berarti rabine piye, piye? Baik iki wong welcome. Welcome back ya. Sampean rapi tahun piro? 98 lho. Aku. Heeh. Langsung oleh ya. Langsung oleh setahun langsung duwe anak abot. Duwe rezeki to. Sampeyan. Duwe rezeki apa apa betul rezeki? Rezeki to. Rezeki ya. Soale cepet ngono ya. Soale sing rapi tahun-tahun lan yo anak ngono ya. Tak piye, Mbak? Sini ki tomblok ki nang ndi saiki? Lah iki lho aku gak ngerti. Karena kita belas ya. Kita ini terakhir kayak kan udah nyambi itu, nyambi karena ini kita topo tuh, kayak nama tuh. Hibernasi jaran. Dia kak film di vlog bumbu uang tak boleh ora anu ini. Tapi pas bulan ketiga ini kak kita belas itu loh. Malah. Kayaknya pernah. Kayaknya. Kau udah sore. Tapi gak nih tanya tidak iki lo. Aku mau ngomong kalau pagi, mau ini gue tapi aku gak ketemu neng lokasi aku gak ketemu. Yo waduh, tapi nek kene iki kumpul nang kene iki kita bareng. Nang akeh sing golek kok. Mesti bareng. Terus piye, Mbak? Kedepane kemarin kan tomblok berarti urung nembung. Urung nembung sampean. Ketemu ae ora. Ketemu ora ya? Lah, tak kira ngene. Jadine gak sah di vlog, gak golek aku terus dia diam-diam langsung nembung ngono ya, Mbak. Berarti urung ya, urung ya. Nek ada ning gorku DKI gak muncul blas lho, akeh sing goleki lho. Akeh sing goleki ya. Iki kan padha ngumpul kabeh to kayak. Heeh. Gak sampeyan sampe bar kae sampean. Lah piye di videomu? Mosok njur video kok apa rekam? Iya no. Iya pas kae iki tak kira iki dhek kan teko ku bengi. Sakira dhek teko sore terus jagong nang ndi ngono. Ternyata ora teko. Ya akeh sing goleki. Tamblok neng di, tamblok neng di. Akhirnya nesu, nesu kok koropo, ngono lo, ya kan? Lah nesu, nesu apa tuh sih di nesu nih, gue? Wong kok nesunan nih lo? Kurang jamu. Ya, kurang jamu. Berarti selama ini. Jamu ketemu ireng. Selama ini urung pernah. Gak ketemu aku. Gung ketemu ya. Saja kayak baru muncul nggak ya, gak ketemu. Wah, laiki. Las. Iya, kilang dulu lagi buta lagi buta. Ayo, ayo. Kekan lagi terpak nganu. Pelan bumi, gedeh. Wong angin erungeneng kok. Angin erungeneng lebut piye. Wong lagi angin semilir masa wis arep. Terus piye-piye Mbak iki menurutmu aku kudu goleki tomblok apa nyapa? Cawe ra digoleki semakin digoleki semakin tak ketemu. Malah digoleki malah oh, iya. Diumbar ya. Ora diumbar kok. Ora sulep aja sulep deke wong. Jek sulep. Oh gitu bos. Jadi gak usah dicari kata Mbak Ernang, kok lah metu-metu dewi, nungul-nungul dewi. Ya kayak nyambi engko nek gole ya ora nemokne, tapi nek apa? Ya lek pas ora nek gole iku nek dhek lek do ngarepmu. Kan dhek mat-matan to. Mat-matan. Ya kan anu jajane aku blonjo lho paling. Blonjo piye? Ya mecak blonjo ning supermarket gitu. Kapan? Ya waktu kae. Waktu kae. Terus ini ganti aku sing ngejak sok kapan? Mecak ning supermarket. Kan yo padha anu beda timing itu. Oh, beda ya, beda ya. Oh, berarti iki ceritane ngenteni Gus Tom sik iki. Yo, kan mergo iki akeh sing di anu ya to. Akeh sing di janjeni apa akeh sing di apa ya? But. Berarti saat iki tombloe masih banyak yang ngisi tomblok to anu. Berarti biarkan dia perkelana dulu. Oh, ya, biarkan sampai dia menemukan hal yang baru. Hal yang baru. Berarti sampean anu ya cara anu ya sabar menunggu ya. Ya itu kan haknya tomblok ya. Haknya tomblok. Kalau memang dia apa? Jek mencari dan mencari belum mendapatkan kenyamanan ya biarkan saja. Ben ya sampai dek bene ae sampai ketemu dekne. Karo sing bisa membuat dia nyaman ya. Nyaman. Dek kan kuwi terus golek kan nyaman toh. Oh tomblok sing digolek nyaman toh. Iya nyaman. Lah iki lho bos. Tomblok sing digoleki nyaman karena iya selama iki aku golek lu gak tau ketemu siang ataupun malam iki gak iso nemokno bos aku.
tak telepon barang nah aku direpot direpot ngono jawabane. Dadine ya aku gak boleh repot ngarep. Repot ngarep. Terus terus ki piye iki bahas apa meneh berarti nak bahasane kuwi wis jek nunggu berarti iki bahas apa meneh, Mbak? Bahas apa meneh ya? Bingung aku yo. Iya, aku kadang ada jane nek gak kuwi gak ketemu ki ada hal yang dicarakan ya. Asline kudune. Lah iki kok malah bingung iki piye? Oke, oke, aku takon iki nek kok gak buka nyapa salone? Kok kok jarang kita, buka, jarang buka. Kuwi kan sak joge berbeda kan rung buka blas. Blas rung buka. Blas. Makane iki kan arep buka. Makane iki aku arep semir, jane aku alasan oh, sir-sir-sir. Sik kotor kabeh itu. Sik kotor kabeh. Geduk yo. Ini lepas. Aku ki meh arep neng salon kadang nambah erna gak buka ki malah sungkan ngono lho. Butuh kabeh jan jek mau sirse. Biar sirse. Iki iki dia posisine neng dia ki. Dia Madiun, Bang. Madiun. Aku jane pengen vlog sama dia sama bojone ngobrol-ngobrol ngono. Iya, Mas. Arep bengi to. Sore ngono kae neng omah. Kan jam 8 lagi pulang. Yo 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 yo. Oke bos, yang menunggu tentang cinta Gustom karo Mbak Erna ini ternyata jik kedang-kedangan apa ya ki? Kedang-kedangan prank ya bud. Yo. Kedang-kedang jati. Kedang-kedang jati. Mungkin nanti nak tomblok. Kedang jati ini warnanya jati ngeladol dong. Karo maniman kumis. Coba nanti aku nak ketemu tomblok, tak jae. Apa ki moro nih gue Mbak Erna tanya-tanya tentang janjine kemarin kae lah. Mbak Erna iki welcome bae. Maksudnya nak tomblok teko mengungkapkan isi hatine ning Mbak Erna engko entah jawabane apa. Kan urung anu ya. Piye iki urung dibuktekno karo tomblok. Makane piye mosok kon menunggu. Ya Mbak. Sing menunggu itu sapa? Yo penonton. Yeah. Penontonnya kan kemarin nunggu. Episode terlalu ini ya. Terlalu panjang. Lama, makane dia malah dadekno jenuh, endi to iki kulot ki ngono. Sakno menunggu. Ngono bos ceritane Gustomi lagi mbuh nyapa aku gak ngerti. Nek digoleki selalu gak nungul e. Piye, Mbak? Cek tenggelam kok. Cek tenggelam. Misal-misal sesuk aku ketemu karo Gustom terus tak jak nang omahe sampean tapi. Iya, welcome aja. Welcome, Mbak ya. Iya, iya. Banyak yang menunggu jawabane Mbak Erna soalnya ngono. Oke, brother, wis ngene vlogku hari ini tentang apa ki aku tanya-tanya Mbak Erna karena kita juga lama enggak ketemu Mbak Erna, jadi ini aku jane ya kuwangen tapi ya piye, Gustome uga enek. Ya wis ngono wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Erot. Jangan lupa ya, like, comment and subscribe di Kulot Channel.